saking joloni di arsa madangi jagat mongok aneng sapuncahing ukir merbaba bangsul merah baris bebasan sak kecak kendel sak kecak tumole Rupi Hanyawang kawontenan sarta kaindahaning bumi Singhasari mawantu-wantu bumi peparingin Gusti kang maha mirah nggih maha asih ingkang tansah dipun bekteni dening sedaya putra rakyat sarta generasi bangsa ing bumi Indonesia ing pangajap Mogyo awiwitan dinten puniki ngantos salajengipun bangsa kita nggih bangsa agung Indonesia pawantu-wantu dados bangsa ingkang miguna tumraping nagara lan tumraping donya sinartan donga sarta puji dumateng Sang Gusti Dat ingkang maha agung ugi lumantar idi kalawan pangestinipun para pepundhen ingkang sampun angrumiyin lampah pinangka pangarsaning praja ingkang sampun kawuri ingkang tansah marangaken puji idi pangestu tumraping bangsa Tuminagari Gringsing kencana minangka pangarsaning babaris minangka ingkang ambrukani urung mulih sembodo ingkang dados sedyaning para warga ingkang nderekaken adicara nggih dipun pangestuni kinasih nyuwun idinipun damel tlatah KWD ing bumi Singhasari tumakel nyuwun idinipun samenika Rama idi pangestu dipun paringaken mugi boten mangke rupita sumangga kanthi rahayu ingkang tinemu monggo saking negeri Singhasari saking para puspa prabu sananira leresaya wadanira saking jalani biar semandangi paning sampun
sampun siaga wonten ing sakanan kiri kenceng ingkang sampun samapta yen nyo nderek mangayu bagya anggipun badhe hamiliti hambubur sura nggih para pangarsa sampun kapiji ing hamiliti upacara hambubur sura mawantu-wantu adedonga sarta hamemuji dumateng Ngarsangipun ingkang maha suci. Mugi sumarambah dumateng sedaya para warga agung ingkang lenggah mapan wonten ing tlatah bumi Singosari nggih Malang khusus para katutuban. Kawiwitan dinten puniki ngantos salajengipun mugi dipun tepihaken saking sedaya rubeda, dipun tepihaken saking sedaya balak lan sungkawa. Pangajap mugia dumateng pundi kewara anggenipun mapan anggenipun sami kekesah ampun ngantos nyandung sungkawa nanging nyandung cempaka saring ning nugrahaning Gusti kang maha mulya sumrambah dumateng sedaya para bini sepuh para aji sepuh dumateng sagung para warga dumateng para sedaya pangarsa panggembating praja ing bumi Malang Kusiswara ngantos dumugi warga wonten ing Karangpradesan. Enggalo kacemplungaken dumateng satenging kenceng utawi kawah ingkang sampun siaga. Pinangka dipun wiwiti anggenipun upacara hambubur sura. Mugi kawiwitan ing renggan punika ngantos sak paripurnaning mugi salajengipun wos ingkang sampun pinusus enggalo siaga kaceplungaken dumateng tenging kawah. Pinangka dipun wiwiti anggenipun hambubur wonten ing sonten dinten puniki. Ugi sineksen dening bumi pertiwi sineksen dening bintang pitu kenang gangsal ringkang pantaraning dalu ugi sagung para pangarsa panglembating praja wonten ing bumi Singosari nggih Malang Kusiswara sinartan hamemuji donga wawantu-wantu mugi dene ideni sedaya ingkang tumuju dumateng ing kautaman. Wos ingkang sampun pinusus enggalo kacemplungaken dumateng ing satenging kenceng. Dumateng ingkang sampun kadhapuk dipun sumanggaaken. Paniki bapak baju. Pak Cek monggo kalian baju. Pak Mitra monggo. Sampun katon buram-buram penang latu ingkang hangobong wonten ing sang ngandhaping kenceng pinangka dipun wiwiti anggenipun tandang damel nggih menika mujudaken wontenipun bubur ing pangajap mugia wiwit purwa mangya dumugi wasana mangke pun ngantos mangke rubeda punapa-punapa kapara pikantuk sing kawelasanipun Gusti Yang Maha Eka ugi pikantuk pangestu lan restinipun sagung para